Gawe apa to kuwi? Kenapa kok berambut barang diobongi? Kanggone iki apa? Iki lho guys, yo tak terangkan aku lagi arep nggawe jenenge sekam. Sekam kuwi berambut sing diobong, enak sekam kering, sekam biasa karo sekam bakar. Nah, iki aku nggawe sekam bakare. Carane piye? Yo ngene iki, sing diobong kono kae lho ben gosong. Kuwi jenenge sekam bakar, gawe campuran media tanam. Iya, lupute wong dadi pengen tani, Bro. Ning desa ya apa ya nek ning kutha ya kerja. Nek ning kene ya dadi tani nek ning desa kuwi. Wis ngono lah. Piye carane iso mangan ngono lho, guys. Yang penting iki karo angsurane kuwi ora kantuk. Kaya ngono to. Ora masalah saiki dadi wong desa ora masalah. Emang cita-citaku biyen ki memang pengen mulih, ora pengen urip ning kutha terus sampai tuwek ngono lho. Mergo aku ya gak duwe saudara, gak duwe sapa-sapa ning kono. Mosok arepe tuwek merantau, gak petuk dulur, gak petuk sanak saudara, gak petuk ibu kan yo gak penak. Uripku tak nikmati, pengen hidup slow living ngono. Dan emang nyatane ki tak rasa-rasakno Mas yo mangan ramangan ki penak yo uripe panggan ning desa daripada ning kutha.